Memang wong biyen iku prasaja, simpel. Saiki suatu contoh jenengke anak kuwi sok ben supaya kaya dadi pepeling. Upamane laire pas Bodho Idul Fitri sasi Nom April jenengke Fitri Aprilia. Padha karo wong tuwa menehi jeneng nyang anak kuwi padha karo menehi pusaka asma. Hai coba mulane lek wong Jawa jenengke anak iku neng kono perangane jeneng kuwi mesti ana karep-karep sangka wong tuwa sing ngemu surasa becik. Wong Jawa kuwi mapan nggawa empan padha tembunge siji roncene siji artine. Padha tembunge siji papane ya wis siji tegese ngono kuwi. Ya ta, ora beda lemah iki Siti basane. Bantala ya lemah. Heeh. Kesmo ki ya lemah. Bumi ki ya lemah. Ning ya sing ngati-ngati saiki upamane cacing ke urukana karo Bantala ya ora apa-apane to. Mergo gawe pantes luwes. Luwese cacing ke urukana nganggo lemah. Bantala niku pantese? Ya Bantala ku upamane lek nonton wayang tandak cek seblake Bantala. Ngono ya ta. Perang wayang. Nah iya upamane neh teleke urukana nganggo bumi ayo bener ning ora becik jenenge ngono lho. Lah sejine kuwi ya kowe mau cara kepangkatane mek cukup sak cacing arep bae masa arep dibleki Bantala. Oh iya tane kabeh kumeng ya ku wis tak kandhake tembung-tembung mau padha unine ning iso siji maksude. Oke mung kari ndelok roncene tembung kalimate piye utawa papane ning nggon apa neng tembang apa neng di rembukan keguyonan ngono kuwi. Lek niku deh madang niku. Nah iya tembunge wong Jawa ki kasar kayake ning anu prasaja tur ya ngono tenan diarani madang. Kuwi kalau mangsa ketoke kasar le. Wah mbok aja madang mbok mangan. Lah kuwi sing sak temene kurang bener ning kurang becik. Sebab apa? Lek tembung madang kuwi mesti segone. Mesti sego malah lek wong tua biyen ngarani mesti segone tek beras. Ning sak temene masih sego jagung ya madang. Ngono kuwi. Lah kuwi ya kuwi diklerokne mbok mangan. Lah lek mangan iki urung mesti lek sego. Saiki contone wedhus. Wah, wedhuse mangan rambanan. Lah mangan to. Oh, wedhuse mangan suket. Mangan to. Nek lek bareng wong apa wong pengen diwedhuske. Nah, ayo to kan ora mungkin. Lagi ngopo kuwi madang gedang. Kan madang kok gedang. Waduh. Lagi ngopo kuwi madang telo. Jajal kan rapas madang telo. Ning lek mangan telo, mangan gedang. Nah iya to kan nang kono ki sajake ya luwes. Madang berarti sego. Nah iya ta. Memang wong biyen iku prasaja, simpel. Saiki suatu contoh jenengke
anak kuwi sok ben supaya kaya dadi pepeling. Upamane laire pas Bodho Idul Fitri sasi Nom April jenengke Fitri Aprilia. Iya lah kan malah becik banget. Engko nek laire Kemis Legi tur wektune awan cukup kepenak jenenge Mesgiwan. Mesgiwan Kemis Legi ya. Nah, iya toh, kan matuk banget. Iya, kuwi dulure dhewe kuwi. Iya. Heeh, ngono kuwi terus engko bejo. Engko laire dina Rebo jenenge Kemis. Barang ngono kuwi ya. Lho, jeneng dina akeh wae to Le, ana jeneng Rebo, ana jeneng Kemis, Senin, kuwi Mbah Senen kuwi. Iya, ya ngono iku. Racak-racake wong Jawa biyen ki simpel, prasaja. Darane cara gampangane cekak aos. Nah, kuwi malah sok kena nggih pepeling. Upamane besok yen wis tuwa kaya Fitri kuwi iki biyen laire apa to jenenge kuwi wis kena dinggo goleki. Nah ngono kuwi lele. Nah namung nang kono kuwi ora sajak iku ora janggal ora nganeh-nganehi jenenge prasaja Identitas. Nah, kita. Iya, pancen ya sok ngono kok kadang-kadang lunga duwe sedulur nang liya kutha. Terus anak sedulure umpamane duwe sanak sedulur nang Sumatera apa nang Kalimantan, jurdulan padha jenenge iki wah ketok lek kok Jawa. Lah iya, memang identitase. Ngono kuwi. Mulane kadang-kadang ku jeneng iku kaya ora apik ning lek sing jeneng wong biyen kuwi kena diarani ngene lho. Asma iku kinarya japa. Dadi padha karo wong tuwa menehi jeneng nyang anak kuwi padha karo menehi pusaka asma. Hai japa mulane lek wong Jawa ku jenengke anak iku neng kono perangane jeneng kuwi mesti ana karep-karep saka wong tuwa sing ngemu surasa becik. Ana ketoke kaya ngawur ning sak temene ora. Ngono kuwi contone ya ku mau. Mas kula kan Wibisana. Lah, luwe-luwe lek diarani Wibisana kuwi lek ana pewayangan lah mulane wong kuwi kudu duwe pusaka telu Gunem Gunawan. Lah Gunawan kuwi teruse kan Gunawan Wibisana. Diarani Guna kuwi kepinteran, Gunem kuwi wong sing micara ning kebak tatanan, kebak pitutur becik. Ya Gunawan kuwi sugih kawicaksanan. Ngono kuwi. Ajale ketoke mung ngono. Nang dirungokke ya etem. Ada kan kepenak ngono. Iya, doa semoga kinarya japa ngono. Nah. Jam recang sing dereng subscribe monggo di subscribe riyen nggih. Supaya apa channelnya bisa terus berkembang dan kita semangat buat video-video lagi. Wonten malih deh sing ditambahin apa? Ayo lek pengen apa ngrungokne apa ya tembang-tembang ngono ya kena iku mau Pucung ya lek Pucung dhewe kan aku wis nate matur sing jeneng Pucung ku wong urip ora wurung besok bakal dipocongi. Oke, napa dibahas kali demen tentang video-video ada khusus khusus tentang Pucung. Terus iki subscribe mboten napa-napa iki. Ya ngono kuwi.